persembahan dari Tri Hesti Manunggal bekerjasama dengan Tangkruk Setangkir, Lesbumi Temanggung, Paseduluran warga Temanggung, Saklawase, dan berbagai komunitas yang ada di Temanggung. Beri tepuk tangan yang meriah untuk pagelaran Sumilaing Pedut Bumi Pala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum wahai adikku serenten. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, my brother. Komplitmen. Salam merupakan suatu wujud nyata untuk mempersatukan tali silaturahmi. Salam juga menyebabkan suatu keselamatan. Weh, nek ngono wajib dijawab karo sapa wae. Ning ngono salam sing ora wajib dijawab, Kang. Ora ono, salam tu wajib dijawab oleh siapapun juga. Ono sing ora wajib dijawab. Salame sapa? Salame wong salat. Salame wong salat kan nek dijawab bubar salate. Ya jal imame atahiyat akhir gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makmumin jawab waalaikumsalam lak bubar. Mbah apa sing salat cerak awak dhewe calon bupati iki ora kena dijawab. Oke? Okay? Oh, ngono-ngono. Ada juga salam yang tidak mengharapkan jawaban. Ora ngono kuwi iki ngawur. Nek salam iki kabeh butuhke jawaban ten. Ana salam yang tidak wajib utawa tidak mengharapkan jawaban ki ana. Salame sapa? Salame wong yaro kubur. Dajal salam wong ahli kubur kae mlebu ning sarean. Assalamualaikum ya ahli kubur. Mayite jawab. Melayu dhek. Iya.
yen ngono urip iki kudu tansah ngawula marang rasa kang sinebut salam mau ya ten. Sebab apa? Salam iki merupakan suatu ikatan tali silaturahmi, tidak membedakan derajat lan pangkat, ora beda-bedake lanang lan wadon. Ngono kang tak omongi. Wong urip ning alam donya iki apa to pamriye? Pamriye apa? Pamriye mung sedya ngluwari kejaten ingkang minangka dadi dasaring tekad ten den rungkepi. Wah, kok dhuwur temen sastramu, murid cangkruk-cangkiran ya anggap kaya apa? Aku bisa ngomong ini mergo presidennya kok ya. Lelah elok tenan. Iya. Aku sapro awal karo kiai-kiai iki rada mumpuni aku kok, Kang. Wingi sempat mondok teluk dino aku. Kowe kuwi kepiye to? Pondok pesantren rak. Lah mondok nang ndi? Nang Kalisat. Telung dino mergo lara awakku mondok. Nah, ngene Kang. Dadi wong urip ning alam donya iki apa to pamriye? Ning kono mung sedaya ngluwari kejaten ingkang minangka dadi dasaring tekad ingkang dandrung kepi tegese ngene. Wong urip ki aja sok seneng golek butuhing butuh. Butuhing karep. Ning nek bisa wong urip ning alam donya kuwi golek butuhing urip. Kose kok kalimatmu kok ora dangkel temen ki maksud e kepiye kok? Kok golek butuhing karep ki maksud e kepiye? Nek wong urip ning golek butuhing karep kuwi apa-apa arep digarepke, apa-apa arep digoleki, jagat ki arep diemperi. Dhe ora. Wis sugih kurang sugih, wis ana kurang ana, tundane ing kono mlaku dalaning cilaka. Seneng rusak angkara, gawe sangsaraning liyan kuwi wong duwe karep. Oh iya ya. Lah yen wong urip golek butuhing urip. Yen wong urip golek butuhing urip ki sak madya. Nganggo rasa lan ngrumangsani. Upamane piye? Rasamu kepiye? Kowe kudu ngrumangsani nek kowe kangkah milik pengen mlaku dhuwur, pengen di jabatan ya usaha. Kepiye caramu? Tukang kuli bangunan mangan sedina rong dina ora mangan nyalek. Utekmu iki dipikir. Mbok yo mat-matan ngono, partene partai PDI. Aja meng kuwi Kang dadi wong urip ngono kuwi. Merga apa? Nek kowe mung rumangsa gagas karo rasamu, mung buru butuhmu, urung tanurung bar kekeblinger kiblatmu, keblinger rasamu lali marang agamu, lali marang sabdaning para ulama. Lali marang sabdaning para ulama lan kiai, lali marang darane harga diri. Ngono yong ya ya mergo wong urip ning alam donya iki cakra manggilingan Kang tegese kaya ban kae kadang ning dhuwur kadang ning ngisor ya apa ora iya dadi nek dong kowe ning dhuwur kuwi aja kakehan polah mesake sing ngisor lara nek ning dhuwur kakehan polah sing ngisor iki lara. Nek semono go, nek dong kowe ning ngisor ya aja kakean meneng wae. Tegese ning ngisor ya kudu obah, ora ketung mak gregel iki obah. Dadi dhuwur pengen ngrasake kepenak, ing antaraning dhuwur karo ngisor kudu sinergi. Ya ngono. Ya semoga-moga Kang, lumantar bengi iki pagelaran sing digelar iki mencoba untuk membudayakan budaya supaya wong Temanggung kene do eling karo budayane mergo budaya kuwi minangka dadi jembatan lho Kang. Iya ya. Wis ayo ditonton kaya ngopo? Pegelaran Sumilaing Pedhot Bumi Pala. Amurwani, amurwani kelaring cerita Sumilaing
pedhut bumi pala bumi pala rikala semono bumi pala kemaripa loh cinawi tetanduran ijo royo royo wit-witan hambyek wong kang reco receh kahanani nanging ini bukti aja tadi kabeh wong padha rebut bener akeh wong kang ujo hawa lali marang budaya lali marang tradisine keporo malah lali lagune agama bumi pala saiki Sumila kepiar padang piar cecering satrio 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 bumi pala saiki cocok caliwondo kawe tendreme bumi pala kemari pah loh cinawi tentrem Kertoraharjo Sumila padut bumi pala nangka atur pambuka linambaran Gusti kang maha asih manemba kang maluang kinaryo hang ruat rasa antuk sing kang maha luhung suratira leburati ning pangas tu thank you.
Seserepan apindo cah iyo kang tunupan dening kanan papindane katyo wujuding surya kang kaling-kalingan mendung ingkuning kang mapan ana madyaning pertapan selo merah alah sinten ta wau ora kaya sang kiai ingkang sampun buntas ing kaweruh pangertosan ingkang kebak tuntunan dalah wewarah mangkono kang kinarupang udas maring driya nenggih sang ustad ingkang tumanduk dhateng putra sesmanipun astagfirullahaladzim Joko Lelono putraku ngger Joko Lelono yang gini nglumpruk pindho kapuk tantan darbe daya kaya mangkono Joko Lelono apa to sabab sarta wigatine dene kowe kok beda lawan padatan yen awan kaya bingung bali lungkan wayah bengi angel nggonmu turu klisak-klisik gawe gegering swasana dideming kahanan Joko Lelono ana wigati apa ngger matura marang pun rama mbok menawa mengko pun bapa bisa paring kali damar ingkang anjloge marang kahanan kang kebak ing ketentreman kang tumanduk marang kowe ngger Joko Lelono luwih manggih bapa lepat nyuwun gunging samudra pangan sombong sinaos ingkang putra boten matur tartemtu rama sampun mangertos dhateng lekering wadana jahe tinatranipun ingkang putra Rama Joko Lelono piye ingkang putra pinilih minangka dados swing para kawula wonten ing laladan Sila Merah parandene mangke kathah lelampahan ingkang sandunge rata bebendu sing awang-awang lajeng kanthi cara kados pundi mulih ingkang putra saged angruwat dhateng kawontenanipun pertapan menika Rama Kiai Iya, Joko Lelono aja kebat ingkang elan budidaya gayuh marang ungging kaweruh mudi marang endahing ilmi ingkang sampungku bisa sampurnaning uripmu wektu dina iki kowe enggal mlaya bumi jalak peninggal jajah desa milangkori bebasan munggah gunung medun jurang mlebu desa ngadesa golek ana cahyaning uripmu ingkang sinebut Kundilullah. Kundilullah menika menapa, Kyai? Kundilullah kuwi lentera utawa lampu. Ingkang ing kono bakal suminar kang sinebut misbah utawa nur. Kinarya sarana hangruwat marang kahanan lampu ingkang mawa cahya kang sinebut Wijaya Kusuma. Wis ger mangkat to golek ana kowe mlebu ning alas Krendayana ing kono papan dununging Sekar Wijaya Kusuma mau ingkang kinarasarana hangruwat marang kahanan ana ing pertapan Sila Merah kene ngger yen mekaten Rama mah kepareng kula nyuwun pamit daya-daya angupaya pangruwatan mulih samangke saged sirep kawontenan nika Rama
Injing bidal gumuruh. Gerbang Belawan Tertambur suling beban jaga thank you.
Laras Krendayana. Patuh Rene teh. Ya, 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 ya. Kagungan reo ayo kok